pancen manis tambah manis kowe yen ora lamis yen mesem manis ngungkuli madu kaya bisa ngrongkake jantungku. Aduh, jan kompak tenan ya, Dek. Iya, Mbak, selalu no. Ngaturaken sugeng siang, sugeng pepanggihan kalian pagelaran sandiwara kedoprasi siswa budaya. Iki wonten dusun Arom Manis ya, Nak ya. Dukuh Duni. Dukuh Duni, alhamdulillah nimbali siswa budaya acara sedekah bumi. Muga-muga rakyate tansah pinaringan ayem tentrem. Amin. Kalis ing rubedo, muga-muga murah sandang murah pangan. Gemah ripah loh jinawe. Amin. Tansah ayem tentrem pokoke ya, Nduk ya. Mbak. Wis tenan kok Dik wong Dune iki wis jan muga-muga usahane padha lancar kabeh. Brambange payu larang. Brambange payu larang.
mayoritas petani Brambang mriki. Kene Mbak. iki nduk. Heeh. Malah ning nggonku iki mbako do alum. Udanan panasan ya, Penane Mbak. keterak udan seminggu wis langsung alum babat iki kabeh kesuwen. Tak engehno sejumput bloko. Ya mbok gawa ngalor ngidul Ya iki, Mbak. iya, Dik. Ngono ku ya mbok takokno. Ngono kok ya mbok pamerke lho. Lah iya nyepani panggrana ademe sithik ngene iki terus sing mbok bahas ya mbako sejumput iku. Lah wong mbok pancing lho. Sing penting awak dhewe melu mangayu bahagia ya nak ya Iya, caos Mbak. lelipur, caos hiburan kanggo dulur-dulur ndune sak kukuben. Nggih. Ugi kagem sedaya persawan persawati, sedaya penggemar-penggemar setia siswa budaya ingkang sami rawuh. Nggih. Sugeng siang sedaya mawon. Nggih, Mbak. Kae Pak Kawi saka Tambak Rama lho hadir, Hadir Nduk. nih, teng mriko, Oh, iya Mbak. kaya Selalu kene, setia. alhamdulillah. Mbah Malawi mau teko apa ora? Urung ketok. Orang kita ngerti ya tak ojek. Iya Mas Lisin diaturi lagu kebangsaan kita. Oh ya. Sebagai salam aku saiki pembuka. duwe lagu kebangsaan karo Lisin. Oh. Iya. Dungkres. Iki syutingnya saka ngendi, Nduk? Napa iki syutinge, Mas? Ya Allah rupaku ayune ning RHS. TV, Nduk. Ya Allah Gusti. Lah asline apa rayu, Mbak? ireng arek Nduk asline. RHS Production. Layak tok bening ya, Nduk. Oh ya Lah selalu. RHS kok Cetok gambar. cetok tenan. Lho delok ah, mundak 10 kilo. Siswa budaya. Di bukit indah berbunga, kau mengajak aku ke sana, Ya. memandang alam sekitarnya,
kasih goyang yo. Ayo, Ayo di siswa budaya. Iyo, ayo. Ayo sayangku kasih senyuman. Ayo kasih goyangan yo. Yo. Ayo wong Doni jak goyang dong. Asik. Oh enak pokoknya. Malah iya, Mbak. Ayo. Luar biasa artis siswa budaya yang tampil di siang hari ini bersama JNC dan juga RHS Production ya nak ya. Nggih. Sungguh sangat tampilan yang bagus. Ya dilanjut kembali sayangku. Nggih, Mbak. Satu persembahan Bukit Berbunga. Sampun. Emang ceritaku karo Lisin zaman mono deh. Zaman dek mono. Aku zaman mono ki ora dicipukno bunga warna ungu. Lah bunga warna apa, Mbak? Malah dicipukno kembang rawit. Layak ndasku. Layak namplak ngantek saiki ra iso tengok-tengok. Waktu itu kan Lisin ijek cilik. Urung mudeng. Urung mudeng lah. Kembang rawit itu kan kembangnya api deh. Iya, Mbak. Dicipuk di dokor rambutku. Lah. Aja ngamuk Kan cek cilik ya, Iki Mbak. mau tiba-tiba loh. Kaca- Monggo Mbah Wakijan ingkang saking Pati Sidokerto Sidokerto. kok nggih dugi mriki to, Mbah Mbak. kalih sinten kala wau Mbah? Kok nggih ngertos nek Mbak Pesek teng mriki. Dalem. Nek ngene kok rambut tabohi lesin lesin. Ayo Mas Piing. Sambel kemangi Mbah. Nggih, matur suwun. Kene Kersa kok kalih tetep utuh ya, Mbak. ora keterak pageblok Ayo blas kok. seprono seprene kok acak. Aku rewesi ngene Mbah. Aku nah malah blas. beras muda 15.000 terus tatas kabeh. Mbah. Ayo. Matur suwun Mbak Wakijan. Nah, Sehat-sehat ya, Mbak. Ya Allah. Kok yo ngertos nggih, Mbak, nek siswa teng Ayo. mriki lho. Siswa ning ndaken kok ya roh wong Pati lho gumun aku. Padahal wingi ya bar kok Sidokerto. Lah nggih. Kurangan. Heeh, diaturi ndak sambel Nggih, kemangi. langsung mawon, Heeh, Mbak. iki Mbak Wakijan disimpen iki lho. Oke. Nggo jimat. Lho duwite wong tuwa biasane Oh, mangke ya, nggih. Nduk. Berkah nggih, Mbak. Iki sapa sing nyambelno, Nduk? Wes aku ora apa-apa, Mbak. Kowe bisa nyambel? Wis tak sambelke akeh ya, Oke. Mbak. Mbah, karo traseke wong rempelas ya, Mbah. Kandhani ya, Mbak. Jos tak kandhani. Jos, Mbak, gurih-gurih piye ngono. Gak percaya cincipi, Mbak. Ojo trasekku, Mbah, trasekku iku traseke wong pesisir wong Batangan. Sithik larang. Ayo mriki, Mbak. Yo. Hey. Sandi mriki lho, Mbak. Iya. Alah, ya, ya. Go. Ayo, Mbak, sikat, Mbak. Go.
Oh sampun. Pon remen, Mbah. Pon. Benjang nanggap malih ya, Mbah. Nah, sesuk nek mbah sunat mesti nanggap, Sido Mbah. kerto. Iya. Ah iya, pinarak riyen, Mbah. Kan riyen Mbah mungkin nek turah-turan bugis kula Nah. kabari. Ono ah. Wong kene pasungnya pirang-pirang rek. Oh iya, engko mampir engko. Kau wedi-wedi. Mau wis kok pasung. Gedang. Lho iki anake sapa nyusul? Kok naik kok iso buke kerja ya. Kok iso wes nang kok naik. Kok ando nek wayahe engko nek njaluk mik ya. Engko nggih, Mama kerja dulu ya. Aduh tak buntel kenceng Ayo, malah. kedung tak. Lho iki Pak Ramin saking Payaman. Oh nggih. Ngersakaken tembangipun Anoman Nobong. Aduh. Iki nek gak 200 sak rugi ta. Walah iya to. Lho aku iki kok angger regane. Ya ora apa-apa sapa ngerti nek pancen penak ning ati di luweh akeh ya. Sapa ngerti 500. Lah. Nek upama 200 iki aku jane yo ewah nampani kok, Dik. Lah kok sebabe apa Kok ora ewah nampani piye wong ketoprak wis ditanggap gelur-gelur karo wong nduni mosok njaluk lagu ae isih ngekeki dhuwit. Heeh. Apa ra isin, Dik? Lah iya, lah kudune piye? Apa ra Mbak? ewah? Wah, iya tenan. Ewahku ngene lho, Dik. Wae manggon ndi, Cah Mbak? 11 nek aku ngedum pironan. Alah ya ora urung kok ya ngono. Ceritane wayang Jawi ing praja Langka Tiraja Koretan suaranya ya, Pak. Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngaleng kau wis dadi awu Kobong gede apa bokong gede? Bakang gede, Mbak. Bakangnya gede-gede. Wong kene semlohe. Kobong gede jroning praja Ya sembarang mbok kei musik ya gelem, Masa? mbok kei Gamelan. tong-tongklek ya gelem. Kok tong-tongklek ora ana Nek ana. Oh, sapa ngerti wong panjak siswa budaya iku tambah kreatif. Oh, nggih. Lah aku ki sembarang dengen mangkat. Yo! Yo, siswa budaya. Ha, he! Yo. He, he, he! Yo, yo, yo! Ceritane wayang Ramayana
Oh, abang tenan. Lagu anggere suwe ra metu rasane beda. Loh, piye Pak? Pencairannya piye mbok transfer? Oke. Saiki usume ngono ya, Mbak. Dana kenakalan. Oke, Ndok, satu tembang Anoman Obong sudah berlalu ya spesial permintaan. Monggo Bu ngersakaken lagu napa, Bu? Jambu alas, lagu kebangsaan ibu-ibu. Jambu alas, Bu. Ibu sinten Bu asmane? Kali napa? Nyidam pentol. Napa nyidam jemblem? Wes, jambu alas tok. Jambu alas tok. Wis ora iso mikir lagu Ibu. Iku eleh mikir petawedake ini ya, Mbak. Arep ngelongno iki go iya go ora. Aku dhewe nek nonton ya ngono. Wis lali diaturi Ndok jambu alas spesial pamundutan saking ibu-ibu sedaya matur sembah nuwun nggih Bu nggih berkah barokah rezekine. Ya apa naturi sinarengan biduan saking siswa budaya kita tampilkan sing gandel-gandel sumangga Mbak Resti. Yuk maju Ndok dan cetha Ndok. Ayo Ndok. Terus kelingan ramah kemuyune tresno lan kasih sayangi karep atiku klaton dadi bojone.
aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni jambu alas kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut najan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni wes duwe bojo ada gula ada semut durung rondo ojo direbut kelakon dadi bojone sayangku matur suwun Mbak Resti jambu alas spesial kagem ibuku saiki wis eling lagu. Iya, apa Caping gunung. Wis Mak, eling tenan. Perkara jambu alas terus eling nih. Alah ya Mak De. Anjene wong tuwa iki pikirane kebak, Dik. Ora mung ikut tok ya, Mak. Kebek sik apa wae dipikir luweh-luweh wong wedok. Pancen lanang tugasé metu ka omah nyambut gawe barang. Lah wong wedok ana masak ngopeni anak, mikir ngopeni sapi, buak serintil. Mbok kandakno buak serintil. Lah yen wong wedok ya sing ngono iku, Dik. Oh iya ya, Mbak. Ayo. Dilanjut permintaan caping gunung, Bu. Jambu alas wis ngono kok, Dik. Kurang. Aja lali jambu alas ya. Ya caping gunung pun aturi Mas. Sinarengan siswa budaya biduane ditampilno meneh nduk monggo Mbak Feni Soraya. Caping gunung sinden beken saka Jawa Kidul ya. Kok goyang-goyang iki jane gak apa-apa Mbak. Piye ndak? Ora. Yo. A, E. Oh enak iki lho. Ya.
penak ya, Nduk. Tandang kondo mau Sih matur suwun, Bu. Gubuk Asmara Ponaturi ya. Nduk iki ana pundutan dari adik-adikku. Lho. Lagune Bisikan Rindu. Oh alah. Arep joget karo nyawer. Boleh. Bu, ngalah karo cah cilik-cilik lah gak apa-apa ya, Bu ya. Engko wis pokoke diaturi lah. Gubuk Asmara ya. Ayo. Ayo. Alah ora sa isin-isin, kaya mbake ngene go ngisin-ngisin. Bisikan Rindu. Ayo sapa nduk sing ngaturi, Nduk? Mbak Vina bisa. Ndek adik penak. Ya engko tak iwang ya. Lagune go. Spesial buat adik siapa ini Cang Ganteng? Jenenge sapa Cang Ganteng? Alfa. Alfa kepanjangannya siapa? Alfa TK. Dek Alfa sing ngersakno lagune Bisikan Rindu ya, luar biasa. Putrane sinten sayang? Putrane sinten Cang Ganteng? Dek Alfa putrane sinten? Bapak? Ya putrane bapak, Dek. Karo ibu. Sone sunat ya Le nanggap siswa budaya ya Le. Numpak gajah Dek Le. Apa numpak anakan gajah ya wis ana. Iya. Maju semuanya ya all artis siswa budaya. Ojing together. Iya. Iya. Hey. Iya. Goyang yuk. Terima kasih sayang. Yo. Dek Alfa sehat selalu. Goyang yuk. Asik. Iya. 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 Goyang sayang. Yo.
biasa. Oh, jadi mboi. Lho iki mang, Mbak. Ah, kandhane glathok-glathok ijeh lumayan. Kandhane kok. Angger mbok nggo panjer seragam ya cepet. Alah ya. Ora mentolo. Nduk iki ana pamundutan saking adikku wedok sing paling ayu dhewe. Oh, nggih ngersake napa, Mbak? Lara ati loro karo takkan pisah. Caci lek kok roh lara ati loro bareng. Cah saiki ku dewasa sebelum waktunya. Gahul. Heeh, kaya Pinang cah 16 tahun saiki wis dewasa. Ya, Vina dhewe cilik ya, Mbak. Urung iki apa? Urung mudeng apa-apa. Kaya wis klemes. Diaturi, Nduk. Nggih. Lara ati loro. Ya, disimpan dulu. Sik nduk ibuke mau sing durung Oh ta? iya lari gubuk Sik, Mas. asmara ya. Gubuk asmara dhisik ya diamuk ibuke waku. Kok iso dilanjut ya dibacotno ngono Nek sih. urunan akeh-akeh ayo. Maaf ya, Mak. Kok gombak wis nyemkerek. Iya, Mbak Nia Ananda dijak ning gubuk, Nduk, ibuke, Nduk. Apa, Nduk? Ngelak, Mbak. Oh. Ki pengen tak tumbasno es piye? Iya. Gak Mbak iki wis gedhi ya. Ning aku nek nukono es sak kulkas lho. Kudu mbok entekno. Kulkase lho, Mbak. Ya semoga penaturi gubuk asmara. Iya. Lagi kesurupan kok.
niki dicukupi. Ngapuntene mboten saged ngaturi sedaya nggih. Heeh, pokoke ditutuk nang bengi. Mangga mangga Ndara.